Monggo rakyate sing do rukun. Nek awake dhewe rukun, nggih desane tetep maju. Lah senajan panjenengan desane awake dhewe niku sembarange wis rada apik. Ning sak mangke kula panjenengan sami menika mbok menawa sesuk generasi kaduse niku ijeh nom-noman niku mungkin lebih baik. Lah, mbok bilih kula panjenengan sami, khususpun warga masyarakat ing Tegalmlik sedayanipun, kula selama suwi 25 tahun kalih panjenengan niku kathah lepatipun, kathah dosanipun, kadang kula sok dosa. Kadang warga masyarakat yo tak seneni, yo tak jewer, yo tak sentik. Niku bukti. Lah, pramila kula panjenengan sami, purna tugas kula nika kula kathah lepatipun panjenengan, khususipun warga masyarakat wonten ing Tegalmlik sedayanipun. Kula sak keluarga nyuwun agung pangapunten ingkang kathah bilih kula panjenengan sami menika anggen mimpin panjenengan nika kurang kathah kathah lepatipun, kathah salahipun, kula sak keluarga nyuwuni agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sulih saking ibu-ibu, kula suwun samekta ing gati kangge murwakani tanda terima kasih. Bu Kadus sumangga kula suwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten pepanggungan. Bapak Kadus menika sekedhik tandha tresna saking sedaya masyarakat dusun Tegalmlik. Namung menika ingkang saged kula aturaken, mugi panjenengan kersa nampi kanthi legawaning penggalih. Matur nuwun panjenengan sampun ngesuwi sedaya masyarakat dusun Tegalmlik kanthi ikhlas. 24 jam anggen panjenengan ngesuwi warga sae menika susah, seneng, sedih, saha gumbira. Sedaya panjenengan sampun lampahi kanthi bingahing manah. Pramila sumangga arsa panjenengan tampi, ampun dipun pirsani namung pewujudan ingkang kados mekaten. Mugi kemawon sak pengkere panjenengan kados ingkang badhe dipun jejeraken saged dados kados ingkang amanah nerusaken cita-cita panjenengan ingkang dereng kalampah. Ayo. Monggo Ibu dipun aturaken dumateng Pak Kadus. Niki Ibu Kadus nembe asah-asah. Monggo. Monggo nggih. Banget panarimaku masyarakat dusun Tegalmlik wis paring apresiasi marang awakku. Nuwun marang Gusti, muga-muga desane dhewe tansah pinanggih rahayu. Wilujeng bagya mulya ingkang tinampa, rahayu ingkang tinuju tinebihna saking sedaya godha rencana cinakna kaliyan boga sandangipun. Gemah ripah loh jinawi, hayom hayem tentrem ingkang katapi.